saben bengi nyawa kerien mangkerien niki kersanipun Ibu Sumini ngersake dijembeng mboten kula dijenggleng dijembeng manut mawon ya nak piyai sepuh ki kadang manut kok sak gadu-gaduke iki najan to tembang caping gunung kuwi wis dikabarake lan wis cetha lagu perjuangan ayo mula iki artine ya maknane ana saben bengi nyawang konang kuwi gambarane nalika mbiyen padha berjuang gerilya para tentara bakal njaluk kamardikaning bangsa oh ngono heeh mula jaman berjuang biyen kuwi gerilya le perang wancine bengi dadi mung bengi kuwi anane konang kanggo gawe oboring laku oh ngono heeh niki dipun ratakake napa mboten nggih Bucange nggih prayogi diurut biasanipun ngaten diratake nggih sami ngraosaken padha-padha le ra cetha ya yo Mbak Dewi dulu manut dulu Mak terus saiki manut ora entuk swara iki cetane piye kan ora cetha sing di omah kudu dinut yo Dewi sih yo Mbak Dewi yen manajan among karo janur kuning yen memajang amung kang karo janur kuning dadi mbiyen kuwi tentara mbedake tentara karo warga biasa ya kuwi mung bedane nek tentara nganggo diawar-awari janur kuning mergo jaman mbiyen tentara gerilya kuwi membo kawula membo rakyat biasa oh ngono heeh mula awar-aware janur kuning oh ya kembang kuwi kaya dene prawan. Heeh, dadi prawan gunung. Dadi nalika semana para gerilya kuwi saben awan mesti ngaso utawa ndelik umpetan lupute nang guwa ya nang pucuking gunung. Dadi kadangkala nang kono ketemu karo prawan yuk padha dadi jatuh kramane. Oh, mula ora mokal yen to kadangkala ana putra bangsawan ingkang saka gunung. Oh, iya ya, iya. Jejere. Ah iki kon pacitan iki cetha ya.
kanca-kanca nek uni sambatan mah semangat kok. Iya. Nggih, pripun? Kulino sambatan. Ah, nggih. Malah nek sambatan malah rame. Malah cethole semangat gayeng heeh. Iya. Lah iki mau Pacitan Sarwijenang. Iya. Dadi tentara gerilya kuwi jaman semono kuwi sing nyaosi daharan Pacitan ki ya warga utawa rakyat. Iya. Ingkang padha ngaso nang gunung, mongko Pacitan gunung ki rak sarwajenang. Ah iya. Sing legi-legi lengket-lengket kae. Iya. Mula Pacitane Sarwijenang. Ya, kuwi mau pancen lagu perjuangane. Ya. Terus burine. Panas udan. Tentara gerilya kuwi ora mawas panas, ora mawas udan. Betake pengin merdeka bangsane. Iya. Mula iki panas udan mau tembange utawa cakepane ya saiki jejere. Ya. Panas udan udan panas aling caping Cengkoke kur muni aling-alinge kaya keris lobok nang rangkane. Babi eklek. Oh dadi nek lobok ki muni, nek lobok muni. Ayo eklek. Versi sinten niku? Lah nggih niku wau lho cengkoke ana asutan aling. Yo terus gamelan eklek. Panas udan aling-aling caping gunung. Caping gunung ki nek cara mbiyen kowe iki jeber amba. Oh ngono. Heeh. Kuwi digunakake kanggo tentara gerilya nggo gawe nginjen utawa ngindik mungsuh. Dadi membo kawula ingkang nedeng arit utawa nang alas nganggo caping mau kira-kira mungsuh mau lena yuk terus nggunakake bambu runcing nggo gawe ngusir penjajah. Oh ngono. Heeh. Dadi nek jeber kae nggo gawe nglirik mungsuh ki ora ketok. Ayo. Mangga terus nadyan wadon nadyan wadon sarta lanang biyen kuwi le padha ngrebut kamardikan utawa njaluk kamardikan kuwi ora mawas lanang ra mawas wadon kabeh padha maju nglawan penjajah. Oh ngono.
inumane banyu bening. Merga saka ninging cipta rasa budi lan karsa ambabar karya bangsa isa merdeka. Mula disebutake iki lagu perjuangan. Oh, ngono iya. Merga gambarane nalika jaman semono padha berjuang. Oh iya, kaya dene bengi iki do berjuang. Dibacutke lagune ya Caping Gunung ya. Dek jaman berjuang njur kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana nganti janji ning saiki apa lali ning kono tak jadani saka jaga Sakar
pamundutan caping gunung wis diaturake. Iki mau ya sak kamat-kamat sak gaduk-gaduke aku ngaturake werdine saka bawane caping gunung. Oh ya sak gaduk-gaduke nek kurang bener ya mbok menawa ana sing iso benerke babakan iki mau. Heeh. Ya. Dadi kadangkala lagu caping gunung ki mung dilagokke ning ora ngerti maknane. Ngono ya. Heeh. Ya iki siji meneh ya, siji meneh. Heeh. Nuwun sewu mengko putut mangku nang gara-gara iki sing gumyak sik wae ya. Sing gumyak apa? Ayo lagu-lagu sing modern. Heeh. Ya, pasrahke mbak-mbak penyanyi utawa waranggana sing nom-nom. Sapa mau Mbak Krisna ya kena. Mbak Dewi ya kena, Mbak Krisna dina-ina utawa Mbak Dewi diuwi-uwi. Ayo. Ah mesake Mbak Dewi masa diuwi-uwi. Ya. Utawa berdua bisa ya. Ya menadil, heeh. Aja nganti kakehan 3 lagu wae ya. Mengko lagune napa? Konfirmasi kalih ketua rombongan Pak Sukar. Waduh. Nah, ini ku sae gembus asmara. Gubuk kok gembus. Napa-napa? Monggo. Niki ngagem bawa mboten, Pak? Lah nggih kula nderek. Halo. Langsung. Kula nderek mawon. Langsung mawon. Nggih. Selak ijo. Ya. Cawetan. Tese gase kok sarep cawetan niku lho. Catetan. Kowe lah. Senengane sarung cakepan iki catetan lho wong karo. Lah layang mak bleber meneh. Oh, nggih. Sing lembu pojok.
Sing ndi, Pak? Oh niki. Nah nggih. Niku DP napa lunak? Pak Nasian lagu sambel kemaki. Oh nggih. Sambal kemangi kemang. Ya iki sak gongan wae terus minangkani pamundutan. Yuk, gak Peteng, Pak. Peteng. Ndase nyangkol. Nek cara kene nyangkol ya. Nggih. Nek cara nggonku nyantrol. Trole sinten, Pak? Ah ya kuwi mau. Iki nganu request-e ken ngadeg kok Pak niki. Oh nggih, saged mawon. Oh sinten niki pinter-pinter all round kok. Piye, Mbah? Nyawer, Mbah? Mbah Kasito. Ya iki dirampungke sik. Oh, nggih. Suwuke, ha. Makasih to kok nyawer. Nyawer. Bu, biasanya nyawer aku ya, Mbah. Kita kan friend ya, Mbah. Keren. Catatan sajane nate catatan luntur saya parati aku kowe dadi karya margolane tengku asmara matur nuwun sampun. Nika mau gubuk asmara pamundutan, lah niki enten pamundutan susulan. Ya dipinangkani. Ya iki supaya jumeneng iki. Ayo karo ngadeg ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Engkon ngadeg kok dadak nyedot. Pak Nasian. Mbak Dewi. Iki sing ijo. Sing pojok mburi dhewe niki kok. Sing lemu. Pak niki sindene gede-gede kabeh lho, Pak. Kula ora iso ngarani merga kula niku weruhe kur geger bengi iki. Lah mboke madhep mriki jenengan ki. Aku lho marep rono ya weruhe geger kok. Adate rak disimping jajar mrono. Ha iki weruhe geger. Wis ora apa-apa yo. Niki kan ngadeg saestu, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Minangkani pamundutan kok. Ya.
Matur nuwun. Heeh. Wis gawe lega pamundutan wis dipinangkani. Heeh. Akeh kaluputane lan kekurangane aku kowe nggone padha ngaturake lelagon ing wanci limbukan. Nyuwun pangangsama dumateng para rawuh, para priagung, ya. Yo sowan bendaramu ndak nampa duka. Nerusake lakone, nak, ya tak derekke, Pak. Kuku sing tupa kumelun gorengan ya sang apake kawangku sagung jajahan nanging sanget angi kipi sang resikaneka putra kang anjuk saking wiyati kang anjuk saking wiyati sinegeng kang dumunung madyaning Datulaya nang Yogya kang kawusa mangkono kang dumunung pagelaran Jawi sangrekaning Patih Harya Sengkuning Awih Sanghyang Suta Kurawa bawane dangu darang kabidalaken dupi kabidalaken pindha
lampahir maling oleh golek kencana. Enjing picalaku murah saking nagri Ngastina kenging pala swa Prabusananira lir Surya Madalira saking sapucaking wukir Manaryo man sampeyan ngawis anggening putra paduka para Kurawa
Kula nyadong pawarta Mansenguni. Kula nyadong pawarti Mangsengunan kula nyadong kabar. Semanten ugi Kang Putra Buwana Keling. Jayadrata nyadong dawuh. Bambang Soto nyadong dawuh, Surtai nyadong dawuh. Man. Wonten dawuh ingkang kados pundi dene Paman Sengkuni ngawi Sanghyang Kutha Kulawa, Man? Kados mendika Prabu Jaka Pitana nggihipun paling dawuh. Kula aturi nindhik talinganipun Kang Putra pun dulma gati, Man. Man. Cici-cici nyadong dawuh, Man. Mengkoto anak-anakku para Kurawa ing kalenggane ratak wiji-wiji ingkang bakul wis padha ngadhep ing mengko bakal nampa dawuh. Nggih, Man. Magepokan kulawan putuku Sarjakusuma ingkang wis madya dadi calon pinanganten. Oh, dadi niki Sarjakusuma kepengin rabi, Man. Mengkono Dursasana. Oh, nggih, monggo dipun rembak. Mengkoto Sarjakusuma nuwun wonten dawuh Paman. Kanjeng Eyang, eyangipun Paman kepareng miji dumateng ingkang maya. Eyang, iki kowe wis tata-tata smadya dadi manten. Inggih sampun. Kula sampun dandan cara manten ngagem blangkon cara senopati gangsal ngagem surjan rangkep gangsal jare nggih rangkep gangsal niat kaya toko mlaku mbaya sing prasaja wae bakune iki mengko kasembadan sediamu kepingin bakal dadi mantune Janaka dhaup kelawan Pergiwati. Nggih pancen diajeng pulang pergi. Pergiwati kok pulang pergi. Niku sing dadi katresnan kula ya. Kula nyuwun dhaup dinten menika. Ya aja wasemelang iki bakal dirembuk dening Kakang Durna. Nah, rak ngaten. Kula selak kepengin bakal jejer wong ayu petengkreng. Jejer mak petengkreng. Wis aja waslan semelang mengko bakal kasembadan karepmu. Matur nuwun ya. Dursasana kula Man. Tata-tata. Kalenggane iki ngiring lakune calon manten Sarjakusuma putuku. Ing kene bakal dirembuk dhaupake marang putrane Janaka ingkang sesilih Pergiwati. Oh nggih, matur sendika Man. Nanging aja nganti lali gawa gaman kang mitayani. Kangge napa? Ngiring manten nggo gaman. Lho, nggo gawe jaga-jaga. Sebab apa? Sadurunge manten mau bakal disuwun dening putuku Sarjakusuma iki nyatane wis dipacangake marang putra Ngamarta ya kuwi Pancawala. Wah, rak ngaten. Lah nggih, yen wonten dawuh kados ngaten kula tak sikep gegaman. Kartomarma wonten dawuh Paman. Budhalake wadyabala aja nganti karonden gawe. Tata-tata ngiring lakune putuku Sarjakusuma karben sing dadi petawan ngarep yaiku Kakang Durna ing ngestaken dawuh kepareng bidhal dinten menika. Ya, aja nganti kendhat ing kaprainan tak awat-awati saka Mandrawa nggih. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Yo, buka budal. Oh,
Ayo le. Ramaya Rama Lapokan kasih muda Damyak lir sela blagiti candrani selanan ning matu blagiti semut kaya dene lakune semut baris won saking giling matu ingkang dene ditanana kendhate nangya genya kang ngawusa mangkono lampaira nata Durwati Prabu Sri Bathara Kresna kadhiraken kang rayi Raden Harya Setyaki kepareng kandheng sawetawis denira saksana Handra engkang Puspitarum kasih liring samirana Sekara gadung kongas
kungas kandanyo mawe raras renaning driya Sapa madhihung baun langgeng dimastyaki mara kandhek sawetara anggone sangsana Yayi. Nuwun sewu. Koko Prabu kepareng jengkar saking negari Dwarawati. Sadangunipun jengkar datan kepareng kandhek sawetawis wonten madyaning wana menika wonten dawuh ingkang kados pundi kula nyadhong dawuh. Yayi. Najan to Siadi wis sawetara anggone tuturi lakunipun Kakang, apa Siadi mangerti sejatining laku samengko? Aduh. Nalika semanten Koko Prabu kiripun paring dawuh namung sasmita kewala. Ingkang rai datanuning menika badhe jengkar tedhak dhateng pundi kepareng nyadhong dawuh Koko Prabu. Lah, yen kowe mangkono mangerti yo. Lakunipun Kakang sepisan ya kuwi bakal netepi kewajiban minangka suwing kadang Pandhawa. Ingkang angka 2 gandeng kalenggan iki para Pandhawa bakal duwe gawe. Ing antarane Nyai Prabu Puntadewa bakal bebesanan kelawan Nyai Arjuna. Purnaning Sun Pancawala bakal dijodhokake lan didhawuhake kelawan putrane Dimas Arjuna ingkang aran Pergiwati. Ingkang angka 3 aku kowe bakal mangayu bagya. Dauping calon pinanganten sakloron samengko. Mula kang saka iku Siadi kalenggan iki bakal tak kanthi nyumbang. Aduh, nyuwun pangapunten kula boten betayatra. Menawi amplop kosong kados pundi? Aja kaya mangkono martiya Yayi. Jenenge wong nyumbang kuwi ora mung wujud bondo donya utawa Mas Picis Raja Brana. Nanging wujud tenaga wae uga sinebutake nyumbang. Kejaba kuwi uga saka udu pikiran, ego lan pratikel iku uga bisa disebutake nyumbang. Mula kan saka iku watone ikhlas lair lan batin anggon bakal nyengkuyung marang gawene para Pandhawa. Iku ora bakal muspra. Mengkono Yayi.